yen kae ora sadar mau kembang lambe tak percaya tak kukoni uga tak ugemi salah masih telinga janjimu biyen sing jaremu tunggu saka atimu dudu tembung lalamisan nanging ngatanemu tembung semu pindho utang bebasane janji kuwi kudu den sauri apa maneh sumpah kang sinaksen uripmu dhewe elinga sumpahmu biyen kang tak tampa nganti tulus ing ati regolan tapal wates sing kutha Blitar kae kang nyekseni pindho utang bebasane janji kuwi kudu den sauri apa maneh sumpah kang sinaksen uripmu dhewe elinga sumpahmu biyen kang tak tampa kanthi tulus ing ati regolan kapal wates sing kutha Blitar kae kanyak seni.
wayah wengi kae sing tak rasa angate tresnamu bombong tanpa pepindhan tentrem rasane bias keprangan kahanan wayah wengi kae sing tak rungu kidunge atimu larase kidung tresno anggelipur urip sing sasat wis subuh ing pinggiring peturon aku sesendenan lumburi sandingmu sidem tanpa pangucap nanging panyawangmu ngawe-awe aku wayah wengi kae sing tak kandha arume ragamu binarung samirono lan kekesing wengi ing kutha Trenggalek ing pinggiring peturon aku sesendenan lumbur
kemiti kawan pati sembrono setor nyopo nyasap nyokal nyor bemu bundas nyonyor lambemu bablas ente untung baya podo ngerti takane bila ning sajanji ngati-ati ing dalan jaga kaslametan aja piyangan sesorae kadya simo ing gunung gagahmu mereka angguga bangsaku kang jinajah resamnya jumangka among jan mo sawantah ning pancen
Lesti nitah wasise kliwat lumrah anundung bangsa panjara negeriku Indonesia bumi gemahipah Bung Karno Janmo Agung datanku malungkung tur wegan dilungkung pidane makantar-kantar belo Indonesia bumiku kawentar pangkohan genyong rengko amriye Indonesia iso nyawiji wuto Pancasila minangka rakyatnya wiji wuto kales ing pakewo Bung Karno Janmo Agung datangku malungkung tur wegan dilungkung krikane makantar-kantar bela Indonesia bumiku Pancasila minangka rakyatnya wiji utuh kalis ing pakewo Jagat tansah anggon
paguyuban karawitan kang dipun pandhegani dening Bapak Parmi Galuh Gugur Tulung Aku Setyo Manggala dipun sangguyung dening Anggora Rekod saking Tuban Jawa Timur. Atur pasukatan tayub Tulung Agungan sugeng amiarsa. Godhong sawut dipangan ular lawang bodho kok ya padha keminten ribut udur nganti klengen eker-ekeran nganti padha kepingin iwak water kok jare teri sing pinter padha gelem nuturi wong bodho kok ya kali mati warai aja mung diapusi dara sindirmu pak jalan ngerti paketku mangan
yen ora diandan kaya dewi kayangan eram tenan ing sadelan dalan dadi sawang-sawangan wiwit kulon nganti wetan mung dadi rasanan wis rondo pose rawan
krungu banter ngajak berikan pundakku kowe senden atis titis rasane gas ing sadalan-dalan aku mung galus-galus rambutmu alas pareten kumiter minangka saksine lakonku lan kowe angate rasa tresnamu saya krasa nalika ndak anas pipi ing pundakmu aku senden atis titis rasane gas sadalan-dalan kowe ngalus-alus rambutku alas paretku mitir pinangka saksine lakonku lan kowe agate rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku. Ngenteni tekamu ning sumur bur pasar ngono wiwit jam 7 esuk nganti sedina muput saben ana bis mandeg wis mesti tak ingut kok kebangetan tenan piye jan-jane ngono ora nek semayan nganti lali ramangan lungguh ijen ning dalan blongok kaya wong edan Mas-mas kebacot ilu gimana awakku kok sobek
wis mandeg wis mesti nek tak ingung kok kebangetan tenan piye jancane ngono pola limek semayan nganti lali ramangan lungguh ijen neng dalan ndelongop kaya wong edan Mas kebacut pilu ki mau awakku kok sope kuwi kajen rinuwat nganggo sajen lambange kasepen lengo kembang tuwa minangka uga rampen bareng jaman saiki ake malih dadi anggone driji nek kabeh driji digoni malah mantesi kaya driji memeti kudune samadya ora ngombro-woro penak disawang moto warna ungu nadyan amung watu nanging indah dinulu
akeh malih dadi anggon-anggone driji nek kabeh driji nggoni malah ramantesi kaya driji memeti kudune sak madya ora ngombro-woro penak disawang mata akeh warna ungu nadyan amung watu nanging indah tinulu Surya kudu jujur supaya urip makmur ora mung kudu uga ora tak ewet aku iki PNS dadi kudu beres pensiun kepriye wong dudu pegawe negeri sipil ngono kae aku iki PNS golonganku pencari nafkah seadanya makmur ora mung kudu